Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara karo kaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudhar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon mudhar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke mudhar. Aja tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep dido, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya. Aku dingenge ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa. Ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres